Dawuhipun Kanjeng Nabi kalau ingin ngamal boten saged munggah tembus tengenipun langit pertama gara-gara wonge ahli ngrasani. Boten ngrasani boten saged tembus tengenipun langit kedua gara-gara tiange nggadahi fakhor sombong, nggadahi pamer. Boten saged tembus langit telu gara-gara nggadahi kibir. Boten saged tembus langit sekawan gara-gara nggadahi ujub. Boten saged tembus langit gangsal gara-gara nggadahi sifat hasud. Boten saged tembus tengenipun langit 6 gara-gara boten welas tengenipun tiang mukmin lintu, tengenipun makhluk Allah. Boten saged tembus langit 7 gara-gara tiang niku tesik demen dipun puncarakne, demen dipun puji-puji dadi wong sing terkenal. Niku sing boten saged ndadosaken ngamal kita niku tembus teng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lah kabeh niku dawuhipun Kanjeng Nabi sumbere saka telu, ujub, riya, hasud. Nah sing telu-telune niku wau sumbere namung setunggal, hubud dunya, mergo tiyang niku demen kalih donya. Sehingga dawuhipun Kanjeng Nabi hubud dunya ra'si kulli khati'ah. Demen dunya niku dadi punjeris daya kelampa kelepatan kesalahan. Enten wong luput, enten wong salah nglakoni elek, nglakoni mboten tepak niku gara-gara atine gadahi demen kalih donya. Mulane dawuhipun para salaf, dawuhipun para ulama niku donya niku dadekno donya niku teng tanganmu, cekelen donya niku, dicekel angsal donya niku. Tapi nek dilebokne ati mboten angsal. Nah, denten dicekel kalih dilebokne ati. Nek donya niku oleh dicekel, oleh digoleki tapi cukup dicekel mawon. Tegesipun barang dicekel niku menawi ceblok, menawi ilang nggih ampun getun. Ampun dilebokne tengenipun ati. Sing mboten angsal niku dilebokne teng ati. Nek dicekel dipadosi terus digunakne sing sae niku nggih dipuji kalih Allah Subhanahu wa taala. Ngoten, antos-antos fadunya mazra'atun lil akhirah faman akhadha minad dunya biqadri darurah. Dunia adalah tempat menanam akhirat, ladang akhirat. Terus entenipun donya niku dipuji mergo niku ditanduri akhirat. Entenipun tanah niku dadi larang mergo apik ditanduri. Ya jalane tanah niku mboten saged dipun tanduri regane nggih murah, nggih mboten enten sing ngelem. Dunya niku saged dipun lem merga ditanduri akhirat. Saged apik merga dipun damel kesempatan pados ngamal akhirat. Golek dhuwit, duwike dipun damel akhirat, golek bondo, bondone damel perjuangan agama, perjuangan agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mboten dipun paidu, boten dipun seneni, boten dipun uring-uring kalih Allah taala. Liyasta'ina bi alal akhirah. Pun gunakno donya niku sekadare mawon, sak butuhe mawon. Lebih daripada itu gunakan untuk akhirat. Agama tidak melarang kita memakai pakaian baru. Agama enggak melarang kita membangun rumah yang megah. Agama boten melarang tiyang niku nggadahi kendaraan sing mewah, tapi disesuaikan dengan kebutuhane. Pantes mawon nek wonge priyayi, wonge berkecukupan, omahe apik pun, tapi omah ya siji mawon nek pancen butuhe siji. Wong mboten patek butuh omah setunggal mawon jarang dipanggani, barono bangun omah neh, bangun omah neh, bangun omah neh. Nah niku jenenge sing berlebihan. Ngoten. Sesuai dengan kebutuhan, itu darurat. Sesuai kebutuhan. Nah, kebutuhan manusia niku nggih beda-beda. Enten wong sing niku pancen butuhe mobil, jadi harus punya kendaraan mobil. Enten sing butuhe namung sepeda motor, enten sing butuhe namung sepeda ontel, enten sing mboten butuh kendaraan. Itu disesuaikan dengan kebutuhannya masing-masing. Lek cukup ndamel sepeda motor nggih pun. Nah, saja nek mboten cukup sepeda motor damel mobil. Nah, berarti itu memang daruratnya kebutuhannya semacam itu. Yang dilarang kan berlebihan. Kalau memang tujuannya adalah mencari dunia untuk menanam kebaikan di akhirat, ya ini dunia tempatnya.
Tapi waman arada dunya liyatana ama biha fadunya mahlakatuhu. Barang siapa yang mencari dunia untuk bersenang-senang di dunia, kados yatra, kados bondo niku tujuane damel seneng-seneng ben dadi wong sing wah, ben dadi wong sing napa sing dipingini keturutan sak dek sak nyet kabeh dadi. Nah niku fadunya mahlakatuh, maka dunia akan menjadi tempat kehancurannya. Sebab dunia niku mboten didemeni sinten mawon. Gusti Allah niku mboten demen kalih dunia. Para nabi, para wali mboten demen kalih dunia. Dadi musuh. Bahkan orang-orang kafir pun menjadi musuh daripada dunia. Dunia ini semuanya baginya adalah musuh. Dunia bermusuhan dengan Allah. Dunia bermusuhan dengan para aulia, para anbiya. Dunia bermusuhan dengan orang-orang kafir. Maksudipun bermusuhan itu apa? Maksudnya bermusuhan itu adalah tidak membawa kebaikan. Tidak ada yang membawa kebaikan pada hakikatnya. Gusti Allah mboten demen dunya niku nyatane napa? Mboten diparingne tenggenipun para kekasih Gusti Allah, para nabi, para rasul, kebanyakan para fuqara masakin. Nah, kebanyakan orang-orang melarat, orang-orang soleh banyak yang melarat sehingga kefakiran, kemiskinan itu disebut da'bus sholihin, kebiasaan orang-orang soleh niku melarat. Jadi maklum mawon enten santri, enten kiai terus rodok melarat niku pun umum, pun wajar mawon. Enten. Musuh bagi wali-wali Allah. Kalau saged nggih. Para wali-wali itu tidak suka dengan dunia. Para wali-wali niku gedhing kalih donya. Sehingga do mboten mempeng anggenipun golek dunia. Musuh bagi orang-orang kafir. Buktinya apa? Dengan keberadaan dunia yang berada di tangan orang-orang kafir, yang dikumpulkan orang-orang kafir, justru harta itu akan menjerumuskan orang-orang kafir itu jauh lebih dalam ke dalam api neraka. Jadi gara-gara dunia niku dadi istidraj, wong kafir niku dengan adanya dunia yang melimpah, orang-orang kafir itu akan semakin jauh, akan semakin pedih siksanya besok di akhirat gara-gara dunia. Maksudnya bermusuhan itu adalah dunia itu mencelakakan. Dunia niku mboten beto manfaat sekedik mawon, kecuali kalau memang itu adalah sebagai tanaman kita untuk di akhirat. Dapat dunia niku napa to? Dunia niku adalah kelebihan daripada kebutuhan hidup. Niku naminipun dunia. Nah nek kebutuhan hidup niku mboten dunia. Golek duit, damel ngopeni keluarga, golek duit damel njogo awak ben mboten njaluk-njaluk nang ngene wong, golek duit ben njogo awak ben mboten akhirnya napa niku wau ngemis-ngemis, akhirnya diwelasi wong, dihina wong, niku mboten angsal. Niku elek, dadi ngemis njaluk uang, njaluk sumbangan tinggi urip niku mboten angsal. Ngoten. Sumbangan damel dakwah niku malah sae. Sumbangan damel dakwah niku sering disampaikan para ulama. Mungkin sekarang ini kita sedikit malu meminta-minta untuk perjuangan, untuk jariah, untuk syiar agama. Sedikit malu mungkin kita di dunia. Akan tetapi besok ketika di akhirat, justru orang yang memberikan sumbangan kepada kita itu akan menangis di hadapan kita, mengucapkan ribuan terima kasih. Kados ngeten iki terus bangun gedung awake dhewe ketoke monggo sumbangan kan rada isin kaya-kaya ora ini dilendi kok njaluk-njaluk, tapi bukan untuk kita, tapi untuk kemaslahatan agama, untuk perjuangan syiar agama, ilmu. Benjing wong sing nyumbang niku nangis-nangis matur suwun, alhamdulillah gara-gara mbiyen mok tarik aku nyumbang 10.000, saiki roh manfaate duit 10.000 sing dipun sumbang niku. Sampai-sampai orang itu akan bilang, kenapa dulu saya hanya 10.000 memberikan sumbangan, kalau bukan karena kamu yang sebagai panitia pembangunan mungkin saya tidak akan mempunyai amal yang begitu besar. Niku ngoten benjing dinteni mawon.
Lha sak mangken kaya-kaya bangun jaluk-jaluk nah ngoten niku. Di dunia sedikit kayaknya kita malu, akan tetapi di akhirat justru orang-orang yang mendermakan hartanya itu akan terima kasih kepada panitia pembangunan. Niku ngoten ceritane. Ngoten. Nek pados donya niku damel enak-enakan, tiyang niku mboten pas. Nah, dadi perusahaan. Mulane nek pados donya, nek angsal donya niku anggap titipane Gusti Allah. Sajake aku kok wis luweh, sajake aku kok wis cukup. Qadru darurah wis cukup iki. Pakaian ya wis duwe, kendaraan wis duwe, panggonan wis duwe, di ngamalne, disumbangne nang ngoten niku. Fadhihi nubdatun yasiratun min dhairi ilmi taqwa. Ini yang diterangkan oleh Imam Ghazali mulai awal sampai akhir sampai halaman ini adalah nubdzah, sedikit cuplikan, sedikit faidah min dhahiri ilmi taqwa, dari ilmu takwa yang zahir. Wa ya bidayatul hidayah, inilah yang disebut dengan bidayatul hidayah. Jadi kalau kita mampu mengamalkan isi dari kitab bidayatul hidayah niki, mulai niku isu tangi mbon napa saderenge subuh mbon ngoten niku terus mendhet wudu mantun ngoten nglampahi salat sapinunggale salat jamaah dipun laksanakaken ngantos demikian niki terus napa bab zahire terus bab batine jaga atine saking penyakit-penyakit ati nika khususe salasun muhlikatun, 3 penyakit yang merusakkan niku pun dijaga kabeh. Nah itu berarti kita mendapatkan ilmu zahir nubdzah yasirah min dhahiri ilmi taqwa. Ini kita sik dhahiri ilmu taqwa. Seumpama sampun dipun lakoni niku sik dhahiri ilmu taqwa. Dereng jerone. Nah, fa in jarrabta biha nafsaka wa tawa'atka 'alaiha fa 'alaika bi kitabihi ya ulumuddin. Nah, nek perilakumu, nek keseharianmu sudah sesuai dengan yang aku tuliskan dalam bidayatul hidayah ini, maka sekarang naikkan pangkatmu, naikkan percobaanmu, naikkan riyadhahmu dengan mempelajari ilmu Ihya Ulumuddin. Li ta'rifa kaifiyatal wusul ila batini taqwa, agar kamu bisa sampai tahu caranya sampai pada batinut taqwa, pada takwa yang tingkat dalam meleh. Fa idza amarta bittaqwa batina qalbika fa inda dzalika tartafiul hujubu bainaka wa baina rabbik. Ketika kamu sudah mempelajari kitab Ihya Ulumuddin, kamu terapkan dan hatimu bisa menerima, hatimu bisa melaksanakan, maka di saat itu pula lah penghalang antara kamu, antara batinmu, antara hatimu dengan Allah Ta'ala akan diangkat. Akhirnya nopo watang kasifulaka anwarul ma'arif, akan terbukalah nur kemakrifatan sehingga tiang niku nggadahi basirah, nggadahi peningal ati. Peningal ati niku tajem, anggenipun angen-angen. Niku termasuk awal anwarul ma'arif niku pikiran niku gampang nyantol, gampang kroso, gampang napa niku wau nek enten kesalahan niku cepet gampang krasa salah iki ngoten niku gampang krasa. Sebab enten wong niku nglakoni salah tapi mboten krasa. Enten wong sing niku salah ukur-ukur wonten langsung kados enten sing ngelingne. Nah niku mulai sampai pada puncaknya nggih terbuka tenan, memang nurul basirah itu ada. Akhirnya anwarul ma'arif watan fajiru min qalbika ya nabi ul hikam. Nek sampun ngoten niku pun kebuka atine nggih, pun ilmu niku terus mlebu kabeh. Ilmune Gusti Allah niku saged masuk ke dalam hati tanpa dipelajari, naminipun ilmu laduni. Rumiyin Imam Ghazali niki kalih adike Imam Ghazali niku naminipun Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, gadah adik naminipun Imam Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali. Adik Imam Ghazali ini lebih dulu dikasyaf oleh Allah daripada Imam Ghazalinya. Secara kealiman ilmu teori, ilmu agama niku ngalim Imam Ghazali.
Sehingga pada waktu itu Imam Ghazali sudah menjadi imam di masjidnya, imam besar di masjidnya. Tapi adik ini ku mboten purun jamaah. Naminipun Imam Ahmad. Imam Ahmad mboten purun melok jamaah kali Imam Ghazali. Imam Ghazali dadi imam, terus manten-manten Imam Ahmad niku mboten purun dadi makmum. Bahasa noten suwe-suwe. Nah Imam Ghazali niku piye? Adikku dhewe ora gelem melok makmum niku dikira wong-wong aku engko salah lek ku ngimami. Salah lek ku dadi pemimpin. Akhirnya matur tengenipun ibuke. Imam Ghazali matur tengene ibuke. Ya Umi Muri Ahmad, wahai ibuku, perintahkan itu Ahmad agar dia mau makmum kepadaku kalau saat sholat. Sebab nopo engko ben gak dadi suudzon, menjadi apa prasangka nggak enak oleh masyarakat. Mosok kakange ngimami adike ra gelem melok jamaah. Akhirnya wong didhawuhi ibuke Imam Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali niki nggih anu tumut jamaah. Baca tumut jamaah tengah-tengah sholat mufarokoh. Imam Ahmad niki adik Imam Ghazali mufarokoh niku misah. Jadi oleh tengah-tengah rakaat ngoten niku terus misah. Misah niku wis ora dadi jamaah meleh. Baca mufarokoh bar salat ditangkleti kali Imam Ghazali. Loh, nyapa kowe mung melok jamaah aku kok mufarokoh, enggak mau sempurna nilai jamaah. Jadi angsal cara ilmu fikih niku mufarokoh niku. Mau jenengan salat maghrib 3 rakaat. Oleh 2 rakaat kebelet. Nah, kebelet, duka kebelet napa ngempet napa pipis napa ngempit berak ngoten niku jenengan wah kebelet tenanan iki ngoten. Aku lek iki engko nek ngenteni bareng imam, wah imame suwi iki maca surate dawa ngoten. Terus jenengan niat mufarokoh, wis niat ingsun mufarokoh teng jorene ati. Mantun-mantun terus nyempurnane salat dhewe. Imame ben salat terus jenengan nerusne apa pas ngadeg ngeten iki ngenteni maca suratnya kok dawa men, terus jenengan langsung niat mufarokoh, langsung rukuk, manten-manten itidal, sujud, gek tahiyat, salam, wis buyar dhisik. Nah niku naminipun mufarokoh, misah sangka salate imam. Imam Ahmad mufarokoh, ditangkleti kali Imam Ghazali. Napa kok mufarokoh? Dawuhipun Imam Ahmad, aku pas jamaah salat karo sampean nang, aku weruh wetenge sampean ki kebegetih tok. Wetenge sampean kebeb getih. Niku naminipun pun makrifat. Dados saged ketinggal barang dohir basirah niku saged ketinggal kanthi basirah, boten mripat dohir niki. Mergo atine pun resik, akhirnya niku terus saged nyawang sing barang-barang boten ketok niku wau. Ngoten. Marang ngono, lha awakmu belajarne endi kok duwe ilmu kaya ngono kuwi? Nah, mergo aku belajar tenggenipun Syekh Al-Utaqi ngoten. Badhe ngoten terus Imam Ghazali niki pun lunga pados guru baiat, guru mursyid, guru thariqah naminipun Kasyaf. Bareng ngoten terus belajar tenggenipun guru. Nemu setunggal guru Imam Ghazali niku Al-Kharazi, Imam Al-Kharazi pun langsung sowan teng mriku. Imam Kharazi, ya Sayyidi, kula pengen ngaji tengene jenengan. Ngaten guru, kula pengen ngaji tengene jenengan, pengen ilmu tengene jenengan. Allah pengko ora kuat jare. Insyaallah kula kuat. Nanten-nanten langsung dikongkon. Ya wis nek pengen ngaji nang aku nek omahmu kuat kono, latar karo si ono. Sapu. Imam Ghazali pada sapu. Basan pun angsal sapu diceluk malah rene. Lek nyapu aja karo sapu, lek resik-resik aja karo sapu, karo tangan jupuki. Jupuki. Sampah niku jupuki kali tangan, manut kali gurune wong naminipun santri. Basan jupuki kali tangan, saya teng mriku wonten tletong dadakan. Nah, enten tletong nyenuk teng mriku tletong. Baroten Imam Ghazali, wah ana tletong iki, piye iki? Kelambine anyar, mboten anyar sowan tengenipun kiai kan kelambine najis, kelambine resik, wangi ngoten. Ngoten dadak ngadeg Imam Ghazali nyincenge mingkis kelambi niki, lengan niki dicinceng ngoten. Ben ora kena tletong. Ngoten
Leh, ora sama wingkes kelambimu, lenganmu, kelambimu ora sama cincingne, jupuk. Nah, dan dawuhipun Imam Kharazin niku. Kalau Imam Ghazali pun badhe dipendhet ngeten pun ketok ikhlase. Oh, ketok ikhlase akhirnya wis aja diterusne. Mulih, bahasan mulih langsung dipun buka atine kalih Allah Subhanahu wa taala. Iku sebab napa? Saking tunduke kalih guru, ke gurune nggih pun napa wusul, gurune pun makrifat, akhirnya muridnya nggih dadi makrifat. Dan nek teng pesantren niku nek ketikane murid iku biasanya ya sak ngisore gurune. Mulane nek golek guru iki golek guru sing alim pisan. Sebab napa? Sebab biasanya murid ki ya ora iso ngungkuli gurune kuwi angel. Nah, sehingga dadi bahasane cara bahasa dhahire ngene gurune kuwi mbiyen mondoke ngajine teko Fathul Wahab paling muridnya teko Fathul Muin. Nah gurune teko Fathul Muin kok ya muridnya teko Fathul Qorib. Nah nek gurune agak lulusan Fathul Qorib, nah kok ya muridnya lulusan. Nah ngoten niku. Anu golek sing sempurna, golek sing luwih dhuwur. Golek guru. Kata Imam Ghazali ngeten iki. Niki ilmu ati. Terus ilmu ati kados ngoten niku kudu ikhlas tenanan, mboten krana donya, mboten krana kemuliaan, mboten pengen dipun hormati, mboten pengen dipun gong-gongne, mboten. Ya krana golek ilmunipun Gusti Allah ikhlas. Nek donya nggih krana nuruti perintah Gusti Allah. Nek angsal donya nggih donya niku dipun tasarufne kados napa sing dipun atur garisnya kali Allah Subhanahu wa taala niku sehingga dadi saged ati niku resik, ati niku kabuka. Mulane dawuhipun para ulama, selama di dalam hati itu masih ada sedikit saja dari cinta dunia, maka orang itu tidak akan bisa makrifat. Nek uang niku tesih eman awal kalih bondo niku mboten saged makrifat, mboten saged kebuka atine subhanallah. Nah nek bersih saged ilmu-ilmu niku ketok kabeh. Ilmu-ilmu belajar ngeten iki malih rumangsa Allah rendah sebab ilmu langsung nyambung tengenipun Allah Subhanahu wa taala. Akhire wadat tadi kulaka asrarul mulki wal malakut. Nek wong atine resik niku atine pun suci bener-bener apik dipun jaga, atine bercahaya niku terus ketok rahasia-rahasianipun Gusti Allah sing teng alam mulki, alam ketok, alam donya niki saged tiyang niku nyawang napa-napa terus kelingan kalih Gusti Allah, nyawang langit kelingan Gusti Allah. Duh mulyane Gusti Allah, langit apike kaya ngene Gusti Allah nek ndadekne ombone kaya ngene ya ora nek sokone ya kuat ya ora tau ambruk ya ora tau jebol. Nah ngoten niku sing disawang, nyawang laut nggih ngoten. Laut niki padahal luwih dhuwur tinimbang lemah, tinimbang tanah, tinimbang bumi. Tapi nyapa laut niku ngomong luwih dhuwur daripada daratan, tapi ternyata laut itu enggak tumpah juga. Itu karena kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek Gusti Allah ngersane ya dadi kutah, naminipun terus dadi tsunami. Mboten usah teori rena-rena. Tsunami niku napa ya karo Gusti Allah laute dipun sok. Nah ngoten niku wau. Secara iman, secara ilmu keimanan. Kakean ilmu teorine mboten dipun barengi kalih imane, akhire lali kalih pangerane. Jadi teori tok sing dipun pasang mboten masang qadha qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Wa yatayasaru laka minal ulumi ma tastahkiru bihi hadhil ulumal muhdatsatan lati lam yakun lah dzikrun fi zamani sahabati radhiyallahu anhum wa tabi'in. Wa in kunta tatlubul ilma minal qili wal qal, jika kamu mencari ilmu dari qila wa qal, katanya dan golek ilmu mek jarene terus debat golek ilmu niku dari perdebatan, dari adu argumentasi, cara mencari ilmunya semacam itu. Wal mirai, para padu, wal jadal. Nah, fama adama musibatakah, wong golek ilmu kok mek napa niku wau sangka adu argumen, bantahan. Fama adama musibatakah, betapa besarnya musibah yang menimpamu. Wa ma atwala ta'abaka, betapa lamanya kecapeanmu, kesusahanmu. Wa ma'adham akhir manaka, betapa agungnya terhalangmu
dari wa khusranaka dan kerugianmu. Fa'mal masyi'ta fa inna dunya allati tatlubu bidin la tusallamulak. Ketahuilah sesungguhnya dunia yang kamu cari dengan lantaran ilmu tidak akan diserahkan kepadamu. Terus pados ilmu niku mboten angsal didamel pados dunya. Ini teori akhirat. Dan ini salah kaprah di masyarakat. Ya, wong golek ilmu, wong sekolah tujuannya nopo? Tujuannya ben pinter, nek pinter jadi pejabat, jadi pegawai, golek duit, penak. Nah, ini sangat bertentangan ketika kita menerapkan ilmu non formalnya. Jadi sebenarnya cari ilmu apapun boleh, akan tetapi niatnya harus sama. Jadi sekolah tinggi, sarjana tujuannya ampun ngantos didamel golek duit, didamel golek bondo. Sebab bondo niku rezeki niku pun aturane Gusti Allah, sekolah tinggi atau tidak masalah anapa niku wau pekerjaan dan juga masalah rezeki diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Silahkan cari ilmu yang tinggi, silahkan sarjana tinggi, akan tetapi niat juga tetap harus sesuai dengan niat agama, didasari dengan keimanan. Karena penting kanggonipun ilmu dasar, terus alit-alit ngoten niku dipun ngajekne ilmu agama, dipun dasari ilmu agama sampai nanti kalau memang dari awal sudah dasarnya agama kuat, maka dia akan menjadi orang yang tetap bermanfaat, bisa menjaga kehidupannya. Karena apa? Nah, dunia yang dicari dengan cara menjual agama tidak akan kita dapat. Wal akhiratu tuslabu minka. Jika kamu mencari dunia dengan agama, dunia tidak akan kamu dapat dan akhirat akan lari darimu. Akhirat akan diambil darimu. Muajiyah yang pesantren kono pesantrennya terkenal benis ahli pidato, ahli ceramah. Nah, kono pinter ceramah diundang rono-rono, akhirnya duwe akeh. Nah, niku dunyane mboten kena, akhiratnya nggih melayu. Nek tujuannya kados ngoten. Mulane pados ilmu tujuannya nggih kados dek wingi kok sekawan setunggal ngilangi kebodohan. Nah, merkalih lek pun pikantuk ilmu saged paring manfaat dumateng tiyang lintu, saged ngurip-ngurip agama, saged ngamalne ilmu sing sampun dipun perkoleh. Niku tujuane mawon. Masalah lintu-lintuni pun monggo terserah. Sebab faman talabad dunya bidin khassarahuma jami'an. Barang siapa yang mencari dunia dengan agama, maka dia akan rugi kedua-duanya. Dalam sisi agama dia rugi, dalam sisi dunia dia juga rugi. Niku nek golek bondo kanthi agama. Bondone rugi napa? Enggak maksimal dia dapat dunianya. Karena apa? Dia ada batasan agama. Dan agamanya akan hilang. Kenapa? Karena agama dia gunakan untuk mencari dunia. Maka orang yang mencari dunia dengan agama, menjual agama, dia akan rugi kedua-duanya. Dan terus mulai wa man taraka dunya lidin rabihahuma jami'an. Barang siapa yang meninggalkan dunia untuk mencari agama, maka dia akan beruntung kedua-duanya. Jadi seolah-olah dia tidak mencari dunia, dia menggebu untuk mencari agama. Maka kalau itu yang dilakukan, dia akan dapat kedua-duanya. Ketika dia sudah dapat ilmu agamanya, dia sudah mantap dengan pondasi agamanya, maka dunia akan sendirinya didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah menjamin rezeki yang khusus untuk orang-orang yang menjaga agama Allah Subhanahu wa taala. Joko agamanipun Gusti Allah kanthi thalabul ilmi, nasrul ilmi, salat napa nika jamaah, nglampahi perintah Gusti Allah, niku dijamin kali Allah Subhanahu wa taala. Yang dicari agama, yang dicari akhirat, tapi dunia akan disertakan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing harus ada yang dipentingkan, harus ada yang diutamakan. Kalau kita mengutamakan akhirat, insya Allah dunia pasti akan ikut. Tapi kalau kita mengutamakan dunia, akhiratnya tidak akan ikut. Atau kedua-duanya bagaimana? Ya ben oleh dunia, ben oleh akhirat. Dunia niku mboten usah diniati.
dunia itu nggak usah diniati. Tak kerja golekne nafkah anak bojo. Ngoten. Ora usah tak kerja ben sugih mboten usah. Tak kerja ben ora njaluk-njaluk wong. Tak kerja ben iso ngamal. Nah ngoten niku niate niat akhirat. Mungkin wis jelas nek oleh dhuwit niku mboten langsung kabeh di ngamalne terus anak bojone ra dingoni niku mboten. Jelas. Jadi nek oleh dhuwit nggih mesti ngamal, mergo niate pengen ngamal, anak bojone ya oleh akeh. Paling ya luwih akeh daripada sing ngamalne. Sehingga kata Imam Ghazali, nek wong niku ninggal dunya krana agama, maka orang itu akan beruntung kedua-duanya. Untung di dalam agama, untung di dalam dunianya. Dan fahadihi jumalul hidayah ila bidayati tariq fi muamalatika ma Allah Ta'ala bi adai awamirihi wa jitnabi nawahi. Maka inilah permulaan jalan kita untuk bermuamalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara melakukan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Wa asyiru alaikal an bijumalin minal adab. Sekarang kemudian ini Imam Ghazali akan menerangkan tentang masalah adab sopan santun litu akhidan nafsaka biha fi mukhalatika ma'ibadallahi ta'ala, sebagai petunjuk, sebagai dasar, sebagai pegangan kita untuk bermuamalah dengan hamba-hamba Allah dengan sesama masyarakat. Sebab sing diarani wong saleh niku mboten namung hubungane kalih Gusti Allah tok, tapi nggih kudu hubungan kalih sesama makhluk. Mboten apik kalau Gusti Allah tok, tapi kudu apik karo wong liya, kudu apik karo sesama makhlukipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku bahkan lebih penting. Kalau kita ingin tahu orang itu benar-benar alim, benar-benar berilmu, benar-benar melakukan agama, lihat mawon nek akhlaknya api, nek budi pekertine api, niku berarti nggih niku wong lakoni agama. Ukurane niku mboten kok pintere dalil, pintere ngaji, pintere ceramah mboten, tapi ukurane niku muamalah. Nek serawungan karo wong kok iso apik, berarti wong niku nglampahi agama. Senaosa jerene pinter tapi nek serawungane karo wong kok mboten apik niku mboten nglampahi agama. Ilmu niku nek mboten dipun lampahi nggih mboten enten gunane. Al ilmu alaika, ilmu itu akan membahayakan sehingga kamu mengamalkannya. Dan jika kamu sudah mengamalkan ilmu itu, maka ilmu itu akan bermanfaat bagimu, kata Nabi. Jadi ilmu itu sebelum diamalkan membahayakan, tapi kalau sudah diamalkan akan bermanfaat. Jadi sing digoleki niku mboten namung pintere ngomong, pintere ngaji, pintere ceramah mboten. Sebab al ulama himmatuhum ar-riayah, orang-orang yang benar alim akhirat, orang-orang para ulama itu tujuannya adalah ar-riayah, menjaga keutuhan masyarakat, menjaga kerukunan berbangsa, menjaga kerukunan seluruh makhluk niku tujuannya. Tapi wal juhala himmatuhum ar-riwayah. Jika orang itu hanya menceritakan tentang ilmu, itu berarti termasuk orang-orang yang bodoh. Pinter ngomong, pinter cerita, pinter riwayat, tapi dia tidak punya tujuan untuk menyatukan umat, niku mboten naminipun ulama mboten, tapi naminipun juhala. Niku sing angel, sing abot sangganipun. Nah niku lana napa adab penting. Dawuh qala Ibnu Athaillah al-adab al-wuquf ma'al mustahsanat. Adab niku napa? Tata krama niku napa? Tata krama niku nglampahi perkawis-perkawis sing sopan, sing sae. Wakila al-akhdhu bi makarimil akhlak. Dan yang mengatakan adab itu adalah melakukan akhlak-akhlak yang terpuji. Nah, wakila huwa ta'dhimu man fawqahu. Akhlak niku enten sing ndawuhaken akhlak niku napa ta? Wong sing duweni adab niku napa? Ta'dhimu man fawqahu, memuliakan orang yang lebih tinggi darinya, memuliakan orang yang lebih alim darinya, memuliakan orang yang lebih tua darinya. Niku akhlak. Di samping itu warifku biman dunahu,
Dia belas kasih sayang terhadap orang yang di bawahnya. Dengan orang yang lebih muda, dengan orang yang lebih kecil, dia sopan santun. Karo cah cilik welas asih, karo wong tua hormat. Ngoten niku. Niku naminipun akhlak. Qala ba'dul mutaqaddimin kama anna qutal ajsad bil atimatil masnu'ah kada qutul aqli bil adabil masmu'ah. Kata orang-orang terdahulu, para ulama terdahulu, jasad kita, tubuh kita ini perlu makanan, kekuatan berupa makanan-makanan yang dimasak. Masakan-masakan makanan itu yang dimasak. Sebagaimana pula akal kita juga butuh makan berupa adab tata krama. Jadi nglakoni tata krama niku minangkane panganane akal. Nek mangan-mangan sego, mangan-mangan sayur, ngombe niku dadi kekuatane awak. Niki dawuhipun para ulama niku kados ngoten. Yang penting ngaji. Ngaji niku nggih ngoten niki pokoke ngaji, iso nglakoni pokoke ngaji. Sambil kita menuju sowan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong napa niku wau ngadep tengenipun Gusti Allah niku mboten kok ngenteni resik, mboten ngenteni suci agek madhep mboten. Ya kita berjalanlah terseok-seok, kita berjalanlah dengan apa adanya sambil menyempurnakan kekurangan-kekurangan kita. Niki tujuane pun semanten mawon.